metune mondol bareng karo metune mercon. Lah nggih. Oh, iki acara apa neh kok metune. Nggih pancen hiburan oh, Pak Sigit nggih. Oh, Niki termasuk hiburan masyarakat. Oh iya, iki mertandani nek iki mau wis sore mau wis bedol kayon. Bedol kayon medal mercon. Mercon. Dagelan metu medal mercon. Tingko ketoke tancep kayon kok bom. Mercon meneh. Nggih, apa ditelasne sik mercone. Ya wis ben ditekke sik. Nggih, wah alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. Muji syukur wonten kersanipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa, Gusti Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang murbengrat, Gusti ingkang Maha Gesang ingkang hanggesangi sedaya pagesangan. Yektosipun dalu punika panjenengan lan kula saged sowan wonten ing dusun Tiraga. Ing ngatasé mung sak dusun, mung sak dukuhan wae wayangan. Hebat. Hebat. Mung sak dukuhan, mung sak dusun iso kersa wayangan. Rutin tiap tahun. Rutin tiap tahun. Iki nek ngantek desa kok ora isin lurahe. Oh iya. Wong kok iso niki luar biasa loh Mas. Njeler, Ini menandakan kekompakan keguyup rukunan warga masyarakat dusun Tiraga dalam rangka melestarikan kebudayaan nguri-nguri tinggalane para leluhur. Leres. Jer warga masyarakat mriki hebat luar biasa. Nggih. Sing patut diacungi jempol nggih menika kekompakan dan keguyup rukunannya. Hebat, tepuk tangan kagem dusun Tiraga. Wah, nggih. Daerah liya nuwun sewu lho Mas. Sok karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Nggih. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Wah iya. Meri ini jenenge. Meri srei dengki jahil metakil, milik barang kang melok selak kesusu muluk. Wah. Tapi nek warga masyarakat mriki senadyan to namung terdiri dari 3 RW, 9 RT, jumlah penduduk 2000, rondone 320. Kok apal men? Survei ning pranyatane kekompakan selalu dijaga, menjaga persatuan dan kesatuan ibarate kaya sapu lidi. Sapu sodo kan nek siji gampang diceklek utawa dipatahne, tapi nek akeh ditaleni utawa disuh dengan persatuan dan kesatuan ora gampang dipatahkan. Niku filosofine wong kompak ning ngoten niku. Wah iya, jan elok-elok. Sampean pinter omong lagi blekok moncrot kok meneng ae piye? Ya ora sampe moncrot, Pak. Lah piye to, Ndol? Ya mung cemet ngono tok. Kok ngomong cemet mbak ya usul-usul apa, omong-omong apa. Kudune awake dhewe kan ya seneng. Seneng ditanggap kok. Wah iya. Kok ora perkara seneng ditanggapi ke suwane nggone Tiraga. Awakmu karo aku transit nggone Bu Heni. Omahe anyar. Jedinge ya anyar. Weh. Lawange gak kena dikancing. Yo, kok ora kena dikancing ya apa? Saking anyare jeding Mas, lawange tak tutup Pak mengoneh, tak tutup mengoneh. Akhire kula nguyuh karo nyengkal lawang ngeten. Nek lanang iso lha ibu-ibu niki prayo njlembret kabeh. Niki hebat luar biasa. Awakmu ya melu seneng lho, melu ndonga lho kowe kudune. Mudin ku ya kon ndonga. Lho, lah nek ndonga ki apa ya tugase mudin tok. Ya tugase mudin kuwi. Nek nggone Tiraga ki karepku ki masyarakat iso ayem tentrem guyub rukun. Ngene ki awakmu melu bangga. Bangga. Apa meneh sowan Ngabiyantara nderekne Pak Sigit Ariyanto. Pak Igit, sing dalu Pak Igit. Nggih, dalu Pak Mondol. Anggon sak anggone mbok ya sing sarwa apik, sarwa becik. Pak Sigit ngasta besus, aku ngasta pantes. Bareng kowe nuwun sewu nggih Pak nggih. Pripun? Wong antarane kowe karo aku sing paling mencolok sing marai beda lah ikine lho kowe iki. Lho. Kok iso plontos ngono. Lah menungso nek mboten jangkep lak ngeten iki. Kok ora jangkep piye? Wong jenenge menungso kuwi jarwa dasake iman dumunung marang Kang Maha Kuwasa, mulane kudu duwe sifat sing sarwa jangkep. Lah nek aku ora jangkep. Ora jangkep wong nyatane lho kowe ra duwe rambut. Bapak Sigit karo aku kaya duwe rambut. Rambut kuwi ngeram barang sing lembut, batuk ngembat barang sing gumatuk, mata ngemot barang sing nyata. Mulane tugase mata kuwi gawe nyawang utawa ndeleng kahanan sing ana, kuwi tugase mata.
gawe nyawang rungokno kupingmu. Alah, enek moto sing ra kena ge nyawang. Lho yo ora ning moto iku nggo nyawang dol kok ngeyel. Enten moto sing ra kena ge nyawang. Apa? Moto udun. Kaya nek matane yo ora kena ge nyawang. Oh iya, upama nggo nyawang mesti tukoke kacamata ya. Nggih nek bakul kacamata udun kok malan. Udun ana matane Ora kena nggo nyawang. lah sebab udun kae lak gak duwe untu. Lah bener. Angger duwe untu mesti iso nggo nyawang, iso nggo ngomong. Ngono, Angger duwe untu, iso nggo ngomong. graji kawit kok pucuk teko bongkot kae untu tok, Mas. Kok ya rasa nyawang ya rasa ngomong. Mas iki Mas Yuda iki ora ngene. Yo, najan toke kok pucuk bongkot Ana untu untune. tok. Ning Tapi kayak ora duwe kuping. Lah, Nek duwe kuping mesti iso ngrungokke pitutur-pitutur sing becik. Angger duwe kuping, Iso ngrungokke. panci, wajan kae ya nek kupinge. Kok ya rasa ngrungokne. Jak omongan ya meneng ae ra nyauri. lah sebab wajan lah. Iya, heeh. Oh, ingah-ingih keprawe. Wajan ke ora duwe lambe. Lah, iki lho cocok aku. Wajan ora duwe lambe. Ora iso ngrungokke. Kok kae wajan mung kuping-kuping tok ning ora duwe lambe. Nek duwe lambe iso ngomong. Angger duwe lambe, Somong. wis mesti niku. Mesti. Sumur kae ya nek lambene. Wanten Ngarep ya nek sumur kuwi nek lambene. Kaya rasa ngomong, ya meneng ae. Wong loro ingah-ingih kabeh iki. Sik nuwun sewu ya Mas Mondol. Lah sebabe apa kok sumur ana lambene gak iso ngomong? Sebab sumur kae ora duwe sikil. krungu kowe. Coba angger duwe sikil mesti iso mlaku sebab ning donya angger diwenehi sikil mesti iso mlaku. Angger nek sikile, Iso mlaku, iso mlayu. kowe ngerti sing dilenggahi para tamu kae? Ngerti? Apa kae? Kursi Kae sikile pira? papat. Kae kok ora iso mlayu, ora iso ngalih, dilungguhi kok meneng ae. Ra ngalih. Enek sikile lho kae. Pancen angel omongan rokok. Ingah-ingih meneh lho. Ganteng oleh, ingah-ingih lho. Kok iso? Lah wong sing ngingah-ingih iki kudune kowe. Wong kowe kan paham nek kursi kae benda mati. Mas yo enek sikile nek benda mati gak iso mlaku, Mas. Oh, pikiran Ngono kuwi. Benda mati, Mas yo digawe sikil gak iso mlaku. kowe ngerti sepeda motor. Ngerti mobil. Heeh. Kayak benda mati apa benda hidup? Benda mati. Kayak kok mlayune malah banter. Ayo. Ayo. Kowe iki piye to? Sepeda motor mobil iki mlayune banter kae mergo duwe mesin. Apa wae sing ana mesine mesti mlayune banter. Paham ora kowe? Jahit kan nek mesine, Mas. Apa? Mesin jahit kan nek mesine. Mesin jahit kan nek mesine kok malah ra iso mlayu. Kok mung nggon ae. Sak kotak mesin kabeh ya. Lah iya kan mesin tok lho nika. Lah jahit lah. Dipancal, ya to Mas. Bener kayaknya. Apa wae angger dipancal mesti munger, Muser. mesti mubeng. Ora ning ngono musuh. Apa ae Angger dipancal mesti mubeng. ora mesti. Aku ora mesti. Bojoku ndenge tak pancal pas cengele, ora muter kok malah minggat. Lha iki kok jem. Bojomu mbok pancal. Tak pancal pas cengele lho, ora muter kok malah minggat. Lah ra minggat piye wong bojomu mesine ya bosok. Mau dijak omong-omongan tenanan kok iki. Bakune ndedonga warga Tiraga mriki. Ndedonga kanggo warga Tiraga kumpul dadi siji nyawijakaken tekad, nyawijakaken niat ya kuwi memule para ingkang sing surut ing kasedan jati, Laras. ngresiki desane, ngresiki lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Warga Tiraga gadah niate kurmat wiwitan lan pungkasan ngandhap nginggil rinten kelawan dalu pramila dipun suni dipun berkahi rahayu wilujeng serinten sedalunipun sak ngajeng sak wingkingipun. Amin. Ingkang saaturan malih warga Tiraga gadah niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang bapat wonten ing desa Tiraga. Pramila dipun hormati dipun suni berkarayu wilujeng serinten sedalunipun sak ngajeng lan sak pawingkingipun. Ingkang saaturan malih warga Tiraga gadah niat caos kurmat dinten 7 pekenan gangsal. Yah menten kopine kok dereng medal. Undulake madhep Dirungokna tenan e. Dinten 7 pekenan gangsal ngleresi dinten Minggu Kliwon. Minggu menika 5, Kliwon punika 8. 5 karo 8 13. Cara hitungan Jawa pun sae pun trep pun jangkep.
Wo ngoten. Minggu karo Kliwon. Minggu 5 Kliwon 8 13 cara hitungan Jawa. Sri Lungguh Dana Larapati, Sri Lungguh Dana Larapati, Sri Lungguh Dana Tiba Dana, ateges warga tiraga kabeh bakal nemu sugih Allahumma. Amin. Nemu kamulyan Allahumma. Amin. Nemu kabahagiaan Allahumma. Amin. Iki lho Mas. Ora iso kowe ndol Ora kaya iki. iso petung-petung jelas ora iso kowe. Ra iso aku nek perkara petung. Lah maksud iki kan nggon bersih desa. Iya. Ngresiki desane, lahir lan batine. Iya. Lah supaya desane resik iki dikapakne. Didol. Ora resik yo. Kok iso didol? Tegese iki diresiki sarana laku tirakat apa piye kowe duwe resepe apa ora? Lah wong nek pengen resik wong jeneng kabeh iki judule kan bersih dusun. Betul. Lah ampere resik ya disapu to kok. Ya paham nek jenenge ben resik iki disapu ki ya paham. Kok kaya bocah mbok kandhani iki lho. Maksudnya kan ora disaponi dikeluti ki ora. Lah piye? Terus karepem Kok karepem? Oh iya. Karepmu. Cara kene karepem. Terus karepem piye lah? Sapu kuwi enek maknane. Sapu kan ada 4 huruf, Mas. Edan iki lho Oh, jebule. Jan meletik tenan Mas. Sapu ada 4 huruf. Sabu terdiri dari 4 huruf. Huruf apa ae? S A P U. Nek diwaca Sapu. terdiri dari 4 huruf. 4 huruf. S A P U. Nek diwaca Sapi. Sapu. Sapu. Oh, Tegese ada maknanya. Ada maknanya. Enek karepe. Enek karepe. S artine Huruf yang pertama adalah S. S adalah adem. lah iki. Iki wong koclok iki kono Sik. Jare nang 4 huruf bareng tekan huruf S kok Bareng adem. tekan S kok adem iki piye iki? Sampeyan roh es ora? Roh Adem apa panas es nih yo? adem. Lah iya aku apa salah? Kok ora aku po salah ngono lho. Maksude S iki diterjemahne lho kepanjangane S lho. Upamane kaya syukur apa Nah, piye? S iki kan singkatan to. Ya. Kepanjangane S. Kok iso S e apa syukur Oh, alah, apa kok sehat apa? Lah sing kok takono kuwi to. Es kuwi tegese sabar. Hebat tenan. Sabar. Dadi seorang pemimpin utawa dadi seorang warga kudu sing sabar antara pemimpin karo warga kudu padha sabare aja nganti gontok-gontokan. Inauloha. Ma'asobirin. Hebat. Lah nek ngomong-ngomong masalah sabar, aku nyekseni dhewe nek sabarmu karo sabarku ki tetep sabar kula. Nggih napa nggih Pak Sigit? Oh nggih laras. Kok iso muni sabar kuwi lho. Lah aku ki wonge sabar lho, nek nggon sabarmu sabarmu manggone ning ndi? Nek diidu sabarmu karo sabarku, cek sabar aku Mas. Nek kok sabar kowe, misale Ya, bojomu diantemi wong, kowe nesu ora? lho bojo diantemi wong ya nesu ta Mas aku. Saiki bojo ora diantemi. Saiki bojomu digendak wong, kowe nesu ora? Ya nesu to. Piye to ki ya? Ya tetep nesu wong. Garwa ki sigarane nyawa. Sigarane nyawa megaring jiwa kok. Bojomu digonceng sepeda motor wong lanang digawa nang hotel seminggu ra mulih. Kowe nesu ora? Nesu to Mas, piye to? Ngono kok muni sabar. Mas yo aku, Mas yo Pak Sigit yo tetep nesu. Lah ngono kok sabar. Lah nek kowe, Lah nek aku bojomu digonceng wong, ora nesu wong sabar kok. gawa ning hotel, Ora nesu sabar kok. seminggu ra pulih turu ning hotel. Aku ora nesu, aku wong sabar. Lah kok iso ora nesu? Aku wis pegatan kok. Oh, amin. Amin. Guyon. Guyon kok kaya tenan. Etok-etoke. Kuwi nang nggon sabar. Sing A. nomor loro apa mau? A. Tegese Tegese amanah. Maksud dari kata amanah Mas Mondal. Seorang pemimpin kuwi kudu amanah. Amanah iki kepercayaan saka masyarakat. Weh. Kudu dilaksanakan dengan sejujur-jujurnya. Hebat tenan kok Mas Mondal kok iso ngerti tembung amanah. amanah barang yo Amanah. ngerti lho. Marai nang kene petuk karo dulure lho marai. Sapa dulure Mas Mondol menika? Alah dulure Mas Mondol semonge gagah gede dhuwur Sapa? Naskur. Oh, Mas. Gagah gede dhuwur Naskur. Wonge dhawur lho.
Model kuwi amanah A. Amanah. Sing ketelu P. P. Pinter. Wah iya. Artinya Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter. heeh. Aja nganti bodoh. Sebab wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. Heeh. Contone kaya bojoku. Bojomu nyapa? Bojoku bodoh. Goblok. Goblok. Lah kok iso? Wong bendina tak pangan. Ngesak. Nah, oh alah no. Dirungokke tenanan. Modelmu iki kaya apik-apik ae kok mangan. Kok no iki piye? Jenenge kan Darmono. Mas Nondol iku kan asline. Darmondol. Nggih, kuwi nang gone bab pinter. Pinter. Lah sing terakhir Ulet. ulet. Arti dari kata ulet Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet. Iso golek anggaran saka kono nggo bangun kene, anggaran saka kono nggo bangun kene, ulet. Kudu pinter golek ubetan. Wah. Ternyata ya Mas Mondol menika di samping dagelan termasuk nggih jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isindut. Dadi Madu. Madune ceblok ning dundutan ngono lho, ketok gilap ngono. Padha kerene. Lah tapi kan awakmu nyatane ya duwe kabisan, duwe kepinteran sing wong-wong ora duweni. Iki termasuk apresiasi lho, nggih to Pak nggih. Hebat luar biasa lho, ora sembarangan lho wong kaya kowe ngono kuwi. Apresiasi apa to? Aduh. Diwasa negesi sapu jebule apresiasi ra ero. Maksudnya penghormatan yang sebesar-besarnya kanggo awakmu. Oh, aku iki koyo gendera termasuk dihormati. Ora kaya gendera, no. Maksudnya kowe iki disegani. Wah, ra iku rak upo tok. Alah piye to? Maksudnya ki kowe iki termasuk wong dideni. Iya, wedi aku. Kowe iki lho medeni. Iya, wedi yo. Tak somamblok bosak kowe kok. Ja omong-omongan kok iso. Ini kan termasuk nuwun sewu Mas Mondol. Nggih. Agenda tahunan nggih Pak iki. Tahunan laras menika wonten dusun Tiraga menika. Tiraga agenda tahunan yang harus dilestarikan sebab iki warisane nenek moyang para leluhur sing wis surut ing kasih dan jati wajibe anak, wajibe turun, wajibe dzuriyah ki ndongakne para leluhur sing wis kapundhut. Apa meneh kowe? Ya. Bapakmu lak wis renek. Ya. Dongakne. Wis mendina. Bendina ndonga apa wong nuwun sewu lho Mak Sigit. Pripun? Wong Mas Mondol niku tau ndonga ning kuburane pake kliru kok. Lho, ndonga kok nganti kleru ning Kowe iki kliru lah kuburane bapakmu iki lho jenenge. Ha, kene iki lho. Kene iki kuburane pakmu. Ya. Nah, sing kene iki kuburane Lastri. Ngapa sing mbok sekar kuburane Lastri? Weruh. Aku rene jam pira nggone bapakku? Jam 5 sore. Jam 5 sore. Lah iya, nek pas jam 5 sore nyapa kok aku nggone Lastri. Mergo nek jam 5 sore iki pakku dolan nggone Lastri. Nek tak sekar kene ora petuk. Dadi bapakmu anggar jam 5 sore Moro nggone Lastri. Lastri iki lho karo pakmu pernah apane? Gendakane. Wis bongkoh ora kok jek gendaan nek kowe iki. Oh, gendaan dunia akhirat ya. Oh, edan. Apa nek gendaan kok dunia akhirat iki lho. Lagi krungu aku temen. Lagi krungu iki aku enek gendaan kok dunia akhirat. Ya ora ngono. Mas Sigit iki lho wis pirsa, warga masyarakat kabeh ya wir pirsa. Wong ki sing diarani anak sing anung anindita. Putra sing soleh lan solehah kuwi sing ngabekti karo wong tuwa tembung Islame birrul waliden sing gelem ndongakne karo wong tuwa. Apa meneh nek awakmu ki wong NU, amaliyah NU kudu mbok leksanakne tiap malam Jumat, ya kan? Awakmu ki ra ketang ngirim Fatihah utawa apa ning gone kuburane bapakmu kuwi termasuk ya apik amaliyah sing becik. Malam Jumat Malam sing afdol, malam sing apik kanggo ndongakne wong tuwa neng kuburan, laku sing becik. Malam Jumat ning kuburan. Iya. Lah nyapa malam Jumat dadak ning kuburan? Ndongakne bapakmu ki lho. Lah nyapa ndongane dadak mara ning kuburan? Kok tiwas kecelik? Lho kok iso kecelik? Kecelik ki lho. Ya ora petuk. Kok ora petuk? Kan wis enek lagune ta, Mas? Enek siirane. Enek. Sing piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih neng omah. Ahli kubur pakmu mbokmu mulih neng omah kowe malah turut kuburan kuwi arep mek apa?
arep golek nomor kowe. Ki piye to ki bocah ki lho ki penjelasane ki ya Allah Gusti. Angel kabeh. Ya wis nek ngono kan wae malam Minggu wae Ndol, malam Minggu. Malam Minggu. Malam Minggu. Lah malam Minggu kudune ndonga. Oh iya malah ra petuk neh menak ning Solo. Lah kok iso malam Minggu nang Solo? Malam Minggu kutha Solo pancen rame. Oh, dodolan ning Solo. Malam Minggu kutha Solo pancen rame. Oh iya iya iya. Berarti bapakmu karo mbokmu plesir nang Solo ya nek malam Minggu. Delok dermol. Mlaku-mlaku nang Solo. Wis repot musuh kowe iki. Lah ndonga sing apik iki ndonga sing piye? Lho donga sing apik iki donga sak wayah-wayah. Ora kok kudu malam Jumat, malam Minggu. Oh, masuk akal, masuk akal. Bendina sak wayah-wayah, sak beneling donga. Neng gone wong tuamu. Neng gone wong tuane. Supaya padang dalane. Jembar kubure. Diapura dosa keluputane. Didaku umat Kanjeng Nabi Muhammad. Dilebet nek ana Kasuwargan Jati. hebat. Aku ijan mbok. Ya ora oleh sombong ta, wong ki ora oleh sombong, ora oleh umuk. Masya kowe ki duwe apa wae, duwe kemampuan apa wae ning kowe ki kudu duwe sifat sing andhap asor. Ora oleh sombong nyoh dodon didodo. Paling ora kowe kudu sing tawaduk, kudu sing andhap asar. Apa meneh bengi iki paweh pangklipur warga masyarakat Tiraga disiapi Presiden. iki lho. Coba presidene anu. Nah, kowe sapa sing mbok pilih sing ndi? Oh iya. Mama. Sapa? Nih. Rene nih. Kok iso ni piye meneh? Kok iso ni lho. Lah jenengan Eni to. Kok koyo akrab karo Koyo Mbak akrab. Eni? Akrab wong mboke cah-cah kowe. Oh. Bojomu to iki? Lah iki gendaan dunia akhirat. Wah. Kene. Rene yo. Panas mlaku ora nggawa payung, Sandale diseret. lamaane plentuk, Surabaya geger, muksi ning Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iki sing diarani GDA ya iki. Gede. Napa gedeane kok? Jare gendaan dunia akhirat. Gendaan dunia akhirat. Sampeyan iki lho aja mirang-mirangne aku lho. Ora mirang-mirang piye? Aku arep takoni. Kowe ndek mben nang ndi? Kok ora melu? Aku iku. Dek kapan? Dek kapan? Dek kapan Pas ning lho? ndi? Dek ngenane lho. Oh ning dung makam kae. Ning dung makam kae kok ora enek. Aku iku melu kendaanku. Lho. Kowe yo duwe gendaan dunia akhirat liyane. Wah, gendaan. Ora ngono lho sampeyan iki lho lek nimbali kok iso nani. Jenengmu sapa? Eni. Nah diceluk Ni mosok ya ora gelem, mosok Ya nyeluk. sampeyan sayang ora karo aku. Aku ku ya Yo sayang. cep manggile yo aja ngono. Lah piye? Piye? Beb apa sae ngono lho. Apa Cin apa piye ngono lho. Cin dan Cin bacin. Cini Cinta maksudnya kok, cinta. Iki kowe nek ngundang iki Cin, nek Mbak Eni ngundang kowe Sae. Saya apa? Saeton. Jadi setan bacin lumpuh Yo tadi. aja ngono to Mas Nomodar. Kok Darmono kok nomodar. Tak balik oke. Boleh balik. Darmono. Nomodar. Lah. Yo, Jebule awit dibalik. berarti kowe enek sing gelo ki koyo. Sapa sing delok? Ki dalang nomodar. Mbak Eni, ditimbali wonten dusun Tiraga melih Nggih. Desa Jati Klabang terdiri dari 5 dukuhan. Nggih. Nek sing 3 dukuhan iki mesti apa-apa nanggap ana tanggapan-tanggapan. Nggih. Sing dukuh sebelah kono iki wayange nggo syarat bar kuwi ketoprak. Oh, Nggih. Wah, dhewe-dhewe nggih anu slagane. Oh, bar iki danyange kono ora trima kok, pengen wayangan utuh ngono. Mary nggih. Mary, ya. Ketoprake sing dienggo syarat. Syarat. Mas Catur dadi ratu, mengko karo sapa kuwi Danang kok dadi patih, ngono tok cukup jadi syarate. Malah ganti toprak sing nggih syarat. Iya no, wayang apa-apa. jajah ketoprak dihapusi kuwi. Ngasih danyange ora gelem jane pengen wayangan jane. Nggih, nggih. Wong aku bar di WA.
Meri karo Tiraga sing penting. Danyang iso WA bareng. Danyang modern kok beda karo mondol. Mondol iki WA gak duwene WC. Ngawur. Lah apa kae? Jumbleng. Danyang kok diapusi, nyeluk wayahe gur digo syarat. Aki ketemu karo Mbak Eni sing jare cintamu, jare sayangmu sehidup semati iki lho arep mbok kapakne coba. Tinggal sedelok terus sampean Tinggal sedelok terus lehmu mlete. Dicedhaki kiri-kiri. Lah wong wingi disusul ado-adoe malah ora ono. Disusul ado-ado lah kok ni tanggapan dhewe. Ora tanggapan dhewe to ni. Digandrung Mbak Eni. Gandrung. Cinta sing digandrung. Lho mondol no. Wis jual mahal dol tok. Lah kan wis dikecewakne Jemen. Aku kan kecewa. Wah, kecewa aku karo kowe. Kula gandrung ana anggrok ngenten iki. Kowe ngarani aku ana anggrok. Nyepelek nih. Nyepelek. Ini yo bodi-bodi kaya cotton bed. Lho. Nek katembat sakmene lho kupinge sak pira? Iya iya. Nyek rempeyek ya rempeyek. Rempeyek ya rempeyek. Ning aja diremet-remet. Ning aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ngenyek ya ngenyek. Ning aja diremet-remet. aja banget-banget. Aja banget-banget. Kok nyepelekne. Kok nyepelekne. Pecut di sebelakne. Wis kebacut kapakne. Sepet-sepet sawune entak. Diempet-empet ora betah. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki karo panitia? Urung. Oh, sorry. Yo. Sorry. Oh, urung, Mbak. Yo. Nesu dadak leren. Kamu yo karo ngelikno Lah terus ngopo? Kok sajake nesu? Aku ki terus ya apa yo rumen. wani karo aku, he? Apa yo terus wani karo aku? Nyapo? Larang brambang timbangane lombok. Lah apa? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Kok iso? Kok kowe ngenekno wong ora tak bales kowe. Lah terus nek arep bales piye? Nek bales piye? Tak bales tenan apa piye? Balesen. Ora izin dipirsani wong akeh. Ndang bales wis ndang Oh, bales. tak bales tenan. Bales ndang. Bales tenan piye? Bales. Oh, kelakon tak bales. Apakmu kapan kowe? Apakmu kapan? Hei. Kok rumah saya kaya penak diintir ndase. Sing dingenek-ngenekne nggone kono, ora nggonku. Nyapa nggonku mbok mek-mek ngene iki lho. Ngene kene. Iya, Yo ora wani. lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum Apa kuwi? BH. Cengengesan. Sing apik lho, sing apik. Sok ben hari jadi Ngawi ikut lho ya. Mesti 17 Juli. betul. Yo Pon- mestoti. Lho mesti kok mestoti. Nadian. Ayo rayunen. Nadyan wujuh. Sing rayu kene. Heh? Sing rayu. Kowe etok-etok ora gelem. Kowe etok-etok ora gelem. Jual mahal. Kowe iki jual mahal. Jual mahal lho. Kayane dadak nesu-nesu. Kowe iki kan asline CEO yang menyamar gitu, Ndol. Iya, aku CEO yang menyamar. menyamar dadi apa? Loh, nyamar dadi kere. Asline CEO apa to, Ndol kowe? CEO PT Laguna. Ini bergerak dalam bidang apa? Tusuk gigi. Ya ora beda kata karo kata. Hah, ngerti rayu? Jual mahal. Nung. Mbak Eni. Urung tak gandrung. Saking kecewane aku. Nadyan wujud temong paksi. Wih. Rupane. Jangan Kaya bagus-bagus so. Lah iya to. Ndodok ngipat-ngipatne kaya jijik. jangan mendekat. Najis mungkul atuh. Kok iso ngatek-tekan lho kok najis muga ladah. Sakar bojo lho. Aku kok pada sakit. Hatiku. Sakit hatiku. Lah aku iki mbok sia-sia masama aku ya ora sakit hatiku. Aku mbok sia-sia lho bendina iki sakit hati. Sik to. Atimu pindah rene. Lah kurene Wong pas ben ning kene mosok tak tinggal rong dino pindah rene. Mbak Eni ku senengane kok pindah-pindah. Gampang pindah. Atine gampang pindah dhewe pindah ning kene. Lah aku banget iki lho gelo iki lho apa dicuekin. Padha aku ya gelo. Wih, ora gelo. Gelo.
batang mas wong kakus. Batang untukmu pecah. Piye? Mbak Eni, Iya lho. Kakang Mas wong bagus kok batang Mas wong kakus. Lah Kakang Mas ki nek bagus tenan lho. Ini lho, iki. Kakang Mas wong jumbleng. Oh iya. Kok jumbleng malah. Wong kakus, wong bagus. Wong bagus. Hmm. Kok sajak gelo sajak nesu wonten apa to? Aku gelo tenan karo kowe ini. Oh nani nek. En ngono lho. N. And You Lah, and me and. you and me. Wale. Iki you, we me. Jenengmu ni apa you? Iki basa Inggris. Inggris, you, me and. You, me, and. Guyumu kok wagu ngono. Halo. Halo manis Jangan pegang diriku. nang make kok saya suwe sayang gemes iki lho aja kaya saya suwe sayang gemes iki lho Kuwi apane kowe iki? Iki lho iki nek ketoprak kuwi sing muni ngono kuwi sing wedok. Pokoke wayu wedok mbok ngenekne iki lho. Kowe iki lho lanang kok iki lho. Contone cak judo gadrung Mbak Eni engko sing Nah, didemek pamane. Mbak Eni terus Mbak Eni. iki lho ngono. Ben judo bae. sawangan ditiru iki Ya, Mas ya. Yudo rada rono Rono. Kono lho. rono neh rono Ngamboni. dodok Kono, lungguh. nah Iya. Tangane ngene, tangane. Paring Mas. Wong ngajari ngemis. Tekan iki, Mbak. Ketoprak iki kaya ngene lho, iki role. Alus manis yang semake. Jawel. Wong ayu mustikaning jagat kok saya tambah gemes aku. aja ngono kuwi to Kang Mas Ngawang pasun yang iki lho pun Kakang kok saya tambah gemes aku. Iki lho. Tenan lah aku kok saya tambah gemes tenan. Iki lho. Layakno kok malah pindah rene. Nyapa to? Lah Kaya ketoprak sale. Lah anggere pedhe lanang iki lho. Iki lho. Wah, Kecewa ndol we. kecewa aku. Kecewa. Maksudnya menehi Iki contoh. contoh, Hei dah ngono kene. kuwi. Woe gage lah nesu. Genti sing nembang kuwi ndol. Kowe ndal. Masa tenan lho nesu karo aku. Wes suwe nggon kula lono. Suarane ya apik jane. Raine sing elek. Ya nek pengen apik ya dicet, Mas. Lho. Hari ini hari yang kutunggu bertambah 1 tahun Usiamu bahagialah kamu. aku beri Bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Cita-citamu. Jeng. Wup. Selamat Mas Danang, selamat. Selamat. Selamat ulang tahun ya Mas Danang. Selamat ulang tahun, panjang umur, banyak rezeki Mas Danang. Wah. Tahun iki sapa? Siapa tahu sing ulang tahun? Pak Igit. Walah. Niku angkane mboten klentu Pak Kasmani. Oh, kok 47 kok. Oh, 74. Papat pitu iki lah. Apa? Papat pitu. Papat pitu iki banci.
Matur nuwun sanget Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Utomo kanca-kanca SC CFC sedaya. Wah, pakurmatan ingkang agung. Menika malam yang berbahagia untuk kanca-kanca Cakar Ningrat semua. Ambal warsa dirga yuswa Pak Sikit. Nggih, matur nuwun Cak Yuda. Wah, bener niki nggih, papat. Leres. Kok ketoke mboten percaya lho nek Percaya Mbak ini percaya. Jaluk Lah nyuwune pinten? Mboten nggih pun 47 dalem-dalem. Pak Igit, aku nono nek wis suwek. Iya, nggih pun tuwa kula. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah. Wah, matur nuwun CFC, matur nuwun kanca-kanca Cakres. Wah, matur nuwun. Wah. Niki nggih dipotong-potong niki. Nggih, kita potong-potong. Tasih nyala niku. Nggih. Lho, Ndal, iki arep apa to, Ndal? Gawa gelas karo ane. Ya melok ucapan kok iso. Lah gelas e. Napa? Iki disai sik. Niki anu prayogine Bu Sigit kalih mriki ndampingi Nggih, Pak Bu Sigit Arianto. Oke, gini. Badhe anu paring ciuman Nggih, kagem Mbak Sigit. niki, Yo iki tak ketok. kuenya. Bu niki mboten Bu Sigit. Sini, Katuran, sini, Bu. alah kok iso katuran jumeneng. Niku lho potong kue. Bu Sigit ya dari potong kue. Ayo Bukit. Tak potong dhewe. Menika. Oh. Arep dipotong. Kok ketul dol iki dol. Ora Dik. Mbok diungkal sik kene. Monggo. Mas Mandel dianu roti pertama sinten Pak Sigit? Pak Igit Bu Sigit. Bu Sigit sini Bu Mboten Sigit. mirangi Sini, penghormatan sini. Turut. Kalih nari. Kue pertama untuk orang yang tercinta. La. Diabang, bang. Madhep rono. Setiap ada suami yang berprestasi, pasti di sampingnya ada istri yang setia mendampingi. Bu Sigit adalah salah satu contoh, salah satu tulodo, yaitu istri dalang yang setiap Pak Sigit dalang mesti selalu nunggoni. Itu menandakan bahwa Pak Sigit itu nakal. Ngono lho. Tiwas tak rumokke. Ora dikawal ya. Itu benar. Ya Allah. Kok ya iso. Padahal aku wis kadung ini iso ditarik. Ini untuk Ibu, istriku tercinta. Cium. Makasih ya. Cium. Wah, mesti ra diisin. Nih, cium nih. Ya Allah, ulang tahun no Bang. Matur nuwun Pak Eko, Pak Kasmani, nggih sembah nuwun. Mik. Nggih, ucapan Pak Asmani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, langsung kemawon. Bilih wonten ing dalu punika ngleresi tanggal 8 Juni 2026 menika nepaki hari ulang tahunipun Pak Sigit Arianto sarjana seni saking Rembang. Dados kula nyuwun pangapunten sanget dumateng Pak Pri selaku panitia sedekah bumi Dusun Tirogo Jati Klabang Kecamatan Jatirogo sampun diparingi wekdal kangge ngaturaken ucapan selamat ulang tahun kagem Pak Sigit. Matur nuwun saged dumateng para sedaya panitia lan pemerintah desa. Amin. Saking kawula namung badhe ngaturaken nggih menika ucapan selamat ulang tahun dumateng Pak Sigit. Matur nuwun. Ingkang intinipun wonten ing dinten menika dinten Senin nggih. Minggu malam Senin, Pak. Malam Senin nggih. Oh nggih, Minggu malam Senin. Pun Senin nika amargi pun tanggal 8. 8 Nggih. nggih. Dados ngleresi tanggal 8 menika Pak Sigit ulang tahun ingkang kaping 97. Kula minangka saking wakil saking Cakraningrat Fans Club utawi CFC penggemar Ki Sigit Arianto.
kula namung saged ngaturaken selamat hari ulang tahun Pak Sigit Arianto ingkang kaping 97. Mugi-mugi kanthi tambah yuswa menika mugi Pak Sigit ugi sak keluarga tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Kesehatan, kebagaswarasan lan tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Saged murakabi lan sedaya anggota keluarganipun dumateng Pak Sigit sak keluarga. Amin. Amin. Sembah nuwun. Saking kawula namung ngaturaken ngaten kemawon dene Pak Eko selaku bendahara CFC mbok menawi badhe ngaturaken monggo. Sepatah dua patah kata Pak Eko. Monggo Pak Eko. Monggo. Betul no, las mawon. Nggih sami mawon ngaturaken sugeng ambal warsa dumateng Pak Sigit. Matur nuwun Pak Eko nggih. Mugi-mugi pinaringan bagas waras. Amin. Bejo mulya Amin. dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Amin. Lumeber sedaya kru Cakraningrat lan mbak-mbak Waranggono sedaya mawon mugi-mugi ugi tansah pinaringan selamet wilujeng boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Matur suwun cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tutut. Matur nuwun Pak Kasmani sembah nuwun. Matur nuwun Pak Eko. Matur nuwun Mas Utomo. Pak Igit, selamat ulang tahun nggih. Nggih, sak yudo sembah nuwun, sak yudo. Selamat ulang tahun Pak Igit. Mbak ini salaman ora? Sugeng ambal warsa Pak Igit, mugi-mugi tansah sehat pinaringan Ayo, ingkang kang ngambung-ngambungan kono. Ora Kok arep sayang. teru. Ora yo ming salaman tok. Wong kowe iki dolan sandal meteng kok arep ngambung-ngambungan. Nyonang nang dae kuwi. Yo. Yo, nyogat iki gat jajan gat. Gat. Lah. Yo. Sembah nuwun. Hebat Pak Sigit. 47 aku kok kaya umur 35 ya gumun aku karo awakku dhewe. Yo, ngalahke Mas Mandal. Tulung Mas Mandal Ning Mas diaturke. sampean pangan yo ora apa-apa kuwi ndol sembarang. Nggo kanca-kanca ora Lah apa-apa. sindene. Lah niku iki Diobong, dasi Mandal diobong. Ragelan. Bon. Lilin no ya. Ki mah wis ya bawane. kirang sak baris. Kurang sak baris ku terus diaturke kanca-kanca CFC ya. Nggih. Nggih, terakhir Dal. Teko ndi? Tan wurung ngono ya. Iya ta, Kok Pak? malah tekan Golek 1000. isi podang jenah. Mbak Eni ora ijen ning dikancani presiden Jati Kelabang kene. Sinten? Mbak Indri. Oh iya Indri Cah Jati Niki lak- Kelabang. Niki lak KTP-ne lak mriki. Nggih, Jati Kelabang. Ning kono dukuhe ngijo. Wing ijo. Beda dukuh. Ah, wis Mbak Eni karo Cak Mondol wae. Nek Mas Yudo karo Mbak Indri. Ini Indri karo aku Indri. Hmm. Mandal ben karo Wah. Ni. Heeh. Ora apa-apa ya ni ya. Ndak apa-apa ya, Dar. Dar gombes. Kok dar. Ya cacang lho Ni karo Dar. Akhirnya karo dar gombes. Darni. Ayo Dri, geni Dri. Ndek. Ketokno iki dipirsani Pak Lurah lho kuwi. Pak Lurah lho. Ayo. Iba bunga Pisan malih matur nuwun kaliyan kanca-kanca CFC, ugi kanca-kanca Cakraningrat sedaya kemawon. Wah, ampun. Ngrewangi kula nganti umur 47 tahun. Iki ugi dirawuhi Pak Camat napa lho, Pak? Oh, Pak Camat. Nggih, Pak Pak Camat. Camat. Bibar iki pengen Pak Camat minggah no. Diaturi mangke. So, Pak Satpol PP. Nggih. Wah badhe grebek mondol Mbak Pak Nawi. Indra. Irawan. Dar karo Ni kita iku arep Digrebek awake dhewe. Ora apa-apa. Gak apa-apa ya. Ora apa-apa wis kulino. Awake dhewe digrepek kan wis ping 12. Ngono kuwi gak usah ngomong to kok. malah di belakangne. Entak Indri. Nyanding bisa dadi Aman. Gak metu cikal aman.
digarap cara tayub. Ya, kene nggo tuban iki ciri khasé tayub ditata karben guyub Cak Yuda Cak Mondo. Oh nggih. Niki maranggonane jenenge sindir. Merga sok parikane nyindir-nyindir. Oh, nyindir-nyindir. Kula sindir. Contonipun kados pundi nek sindire mriki nek badhe Ayo nganggo halo. Halo. Ngono iki mergo panjake adoh dadi obo karo panjak nggo halo. Nah. Coba Mbak Indri sik. Indri. Halo. Nah, podang kuning kopi jahe. Halo, podang kuning kopi jahe. Wah, ya ngono ya kaya sindir kan. Coba Mbak Eni. Ini. Monggo Bu. Ayo ton ini. Halo. Yo. Kowe iki bar ditangan wong pira? Halo. Kok iso kelakor. Kok iso kelokor kaya ngono. Halo. Halo. Jane gurakmu klebon apa to kaya? Bar nguntal opo? Takon nirokke sing apik kaya mantikah ngono malah. Halo. Wis ora usah. Sing gemes nih ngono lho. Halo. Wis ora usah halo nang. Halo. Wis. Ketoke Buka bonan. Ya podang kuning Buka benang. Podang kuning kopi jahe. Yo. Monggo buka benak. Nem-nemo loro. Lah, iki lho. Iya. Benjoan
Halo.